Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wa huwallazi khalaqal insana wa 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa maulana wa syafi'ina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, julasaul kurama wal fudala, para bapak alim ulama, para bapak kiai dalah ibu nyai sedaya ingkang sami rawuh ingkang kula bekteni. Monggo sareng syukur dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dening menapa ngantos dinten menika sampun melewati pertengahan Ramadan, kula panjenengan sedaya taksih dipun paringi nikmat sehat, nikmat kiat saha nikmat sempat saged nglaksanakaken kewajiban siam bulan suci Ramadan, ugi saged jamaah subuh lan ugi saged nglaksanakaken kuliah subuh dalam keadaan sehat wal afiyah. Mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh niki selalu dipun paringi kebahagiaan, sedaya disehatne badane, dilancar barokahne rezekine, dilangi susah-susahe, terus dilunasne utangi, lan muga-muga bahagian donya lan akhirate. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pinaringan syafaat min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma hadirin hadirat rahimakumullah, wonten ing enjang menika kula kebagian tema kewajiban nyaur utang. Bah lek ngomong ning utang iki rada sesek. Nggih to. Memang donya niki ujian. Jenenge ujian iki sekeca napa mboten? Ya diuji, jenenge ujian niku ya enten ujian, tapi ujiane teng donya niki enten ujian penak, enten ujian mboten penak. Sosok niku diuji karo penak ngono kuwi ya malah membleset, ning diuji ra penak malah sukses. Mila kita yang harus disadari pertama kali adalah Allah akan menguji manusia. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal wali wal anfusi was samarati wa basyiris sabirin. Dados kula nyasaya niki ujiane rena-rena, luwe wedi, kurang bondo, terus wedi lara, samar lek mati. Nah niki sedaya niku kabeh kula yakin lho kabeh sing rawuh niki ya ngalami sedaya. Lah ge Allah niku wallahu faddala ba'dakum ala ba'd. Urusan bondo, urusan apa mawon Allah ngluwihne sebagian ing ngatasi liyane. Dados teng donya niki sok enten tiyang iki mung bah sugih gek pol. Wis jenenge sugih gek pol niku ya jan bah kaya-kaya nane dhewe kabeh. Sampai enek sing ngomongin kekayaan berapa persen miliknya dia sak Indonesia. Lan lek omong ning Indonesia iki jereke bah iki ngarahe kekayaan anu kaya-kaya miliknya cuman beberapa orang. Liyane mek nunut kaya dhewe. Dadi ada yang susah ya jan pol kae, istilahnya renekno renek po. Ngarahe iki kerja saiki dipangan saiki ya entek. Memang diuji ini werni-werni ngoten niku. Lah sakniki nyuwun sewu lek pas tiyang niku kondisine susah, kondisine kok berat, niku akhire solusine ya menika utang. Jaluk tulung marang liyane.
Lah mula teng agama Islam niku jane indahe teng mriki wau. Terus Rasulullah dawuh wallahu fi aunil abdi maka nal abdu fi auni akhi. Allah iku bakal nulungi hambane selama hambane kuwi gelem nulungi marang sedulure. Tulung tinulung niki lho penting. Soalnya tiang ini lho pas jan sesek kondisi terjepit, kondisi kaya renek no renek poi mang donya ya peteng. Istilahnya pripun nggih? Ngapunten kula ngalami saestu niku wekdal ibu kula niku sedo, Pak. Sedone niku wis neng rumah sakit dangu nginep meh kira-kira teng rumah sakit niku hampir 2 minggu. Niku gagal ginjal. Tingarai lek wis wirawiri ya sampai kesel duit niku tingarai ya entek. Malah jatah warisan ibu kula niku lah sing diharapan mek kuwi karekan. Pomo mobile bapakku didol kira-kira ya nggih ragat ra cucuk. Lah mobil tronthong ae. Lho niku saya itu gendene dereng enten BPJS-an. Ngoten niku jek dioba kalih doktere dioperasi ginjal ini apa dioperasi batu ginjal ternyata termasuk enggak berhasil karena masalahnya bukan itu. Niku dirujuk kongkon beto teng rumah sakit Malang. Kula sampai bingung niku. Kayak iki kok apa tinggi ragat. Akhirnya niku enek harapan warisan ibu ini wau alhamdulillah ajeng ditumbas kalih rayine ibu kula. Tapi urung enek duwite. Jajal piye arepe? Mosok doktere arep dibayar sawah. Akhirnya nggih mriki alhamdulillah bae tenan Pak. Duwe bolo ya lumayan bae. Aku ya duwe kanca jenenge Pak Haji Sopan wonge apik gek nendi-nendi runtang-runtung. Akhirnya kula ngomong ngoten niku, Pak Haji nyuwun sewu niki ibu kula niki mbutane ngeten terus jumlahe samenten niki pun enten petung kalih anu golek kula ning dereng enten arta. Kula ngambil artane napa wonten. Oh iya eneng, tak terne kapan saiki apa piye no? Wah ya Allah, rasane niku kaya peteng listrik langsung pan. Lho niku saestu obeh ngrasani tenan kaya ngono lho susahe wong. Beh lah piye wis renek no renek po gek duit sakmono kae. Akhirnya apa? Tiang niku lek ditulungi tenan beh ning ati luar biasa. Mula dongane wong melarat mandi ya semakin percaya to. Soale wong lek percaya lek pas melarat pas susah ngoten niku ning ati tenan, dongane teko ati tenan. Wong terdolimi dongane mandi niku praya tenanan niku. Dakwatul madlum dongane wong sing terdolimi niku mandi niku pancen ya soalnya teko ati tenan lho Pak. Jenengan didolimi hae dijukuk ngono ya wah nunjeke kaya ning ati lho puncake ngono. Niku mlakno donga ngono ya jan manteng tenanan. Mlakno hati-hati karo wong sing terdolimi dongane mandi. Nah, mlakno dongane wong melarat niku mandi. Enten sing dawuh nih rata-rata biasane nih nyuwun sewu. Anake wong sing kasil sukses kuwi biasane akeh-akeh ya anake wong melarat. Soale dongane mandi. Lek ra ngono wong sugih sing kerep nulungi wong melarat niku biasane ya sukses putrane sono. Enek hubungane ngoten niku. Lah, mungkin enek sing batin. Lah wong melarat lek dongane mandi kok nyapa ora gelem dongane awake dhewe terus sugih. Ndonga sugih kok panggah ra sugih-sugih. Lah, iki sing kudu di ngerteni bake dongane wong melarat mandi kuwi lek nggih ndongane wong liya. Lek nggih ndongane awake dhewe ra patek. Ngono lho Bu, rahasiane ngerti ya. Halo. Pramila menika lek jenengan didhawuhi kali Rasulullah niku lek dongane wong melarat mandi niku nggih ndongane wong liya. Mulane sing sugih-sugih lek pengin oleh tujuane iso tujuane tercapai. Nah, sing sugih-sugih iki apik karo wong melarat. Saestu Bu. Mulane enek wong kok sugih ndodro ora mandeg-mandeg ngene. Diganggu karo wong pirang-pirang panggah tahes. Lah piye wong melarat padha ndongane kok dakno. Nek wong melarat gedhing numpleke cepet.
Niku saestu. Pramila menika niki monggo nulungi wong kuwi penting. Nulungi wong niku sae. Pokok gelem nulungi menungso, Allah bakal genten nulungi marang tiyang kala wau. Muga-muga mawon kula jenengan sedaya iki gadah kesempatan kathah saged nulungi tiyang lintu. Nah, ning nyuwun sewu, sakniki masalah utang niki wau tengah syariat Islam napa pareng? Pareng wong Kanjeng Nabi nggih gadah utang. Kanjeng Nabi utang berarti kula nyanyi prenggih pareng utang. Nggih to? Nah, ning nyuwun sewu lek niku kula nyanyi sedaya pengen utang, lek niku Kanjeng Nabi lek dawuhne sing sering kula aturaken niku napa? Akil laminad dain ta'isurun titikno elek utang. Utangi sekedarnya ngoten mawon. Lah iso utangi sing memang butuh kepepet tenan. Lek kira-kira kebutuhan bendina wis cukup, terus apa jenenge omah ya wis duwe, mek gur pengen tuku mobil apik ngono ae. Lah iso aja utang, lah iso. Ya tuku mobil sing saeneke sak duwite niku ngono lho. Apa utang ya lek iso aja akeh-akeh. Soale napa iki kaitane karo ketenangan ati. Akil laminat dain ta'iskuran titikno utang uripmu merdeka. Wong iki lek utange titik merdeka. Apa meneh ra ndek utang, wah los. Ngalor ngidul ngetan ngulon tanpa hambatan. Tapi lek utange ning ngendi-ngendi poh ngowetan petukan. Ngulon papakan. Ngowidul dilah wonge metu kok gawangan. Bah, amen deadek kaya jata si dadane. Ya ngene lho sing gampang nyekakne. Pramila menika monggo lek enek istilah lagune Roma napa gali lubang tutup lubang kuwi wis beh rada parah niku. Mulane ndonga tak kula dongane ndonga sareng-sareng muga-muga sing enek kebelet utang ngoten niku karo Allah ndang dikei jalan keluar ndang iso nglunasi utange. Allahumma amin. Ben aja dadek dadane. Ben rada dawa umure, kok dadek moro-moro sak. Lho lagi tak pramila niki penting. Jadi sebelumnya saya ayolah kita menolong orang lain kalau punya kesempatan dan mari kita memberi bantuan. Lah sakniki lho Pak nyuwun sewu golek utangan lho wangel. Jane lek didelok iki asline wa ja'alallahu likulli syai'in sababai memang bener. Allah ndadekne segala sesuatu mesti enek sebabe. Kok enek wong sugih diutangi angel, kuwi paling ya pancen bolak-balik dihapusi wong. Gitu, asli niki pengen nulungi, soalnya wis nulungi wong piro ngono lho, malah digebuki. Nulung kepen tung. Mula dalam hadisnya Rasulullah ngeten, jenengan nek pengen utang gek kepepet tenan, neng jero ati iki kudu duwe niat pengen balekne, terus usaha maksimal. Sapa wonge sing utang kok dhek kepengin ning jero ati pengen balekne, terus usahane maksimal, digampang nih karo Gusti Allah Subhanahu wa taala rezekine. Iku enten hadise niku wau. Tapi lek enek wong kok utang niate pengen rambalekne, walah soro. Lho tenan wis niat lecet kok gak. Jenengan mendolimi orang lain. Bakal dolama, kuwi wis bener-bener dolim wong kaya ngono. Lah piye wong ditulungi kok duwe niat elek. Mulakno enek wong uripe susah trae, mungkin berangkate wis niate arep utang kuwi lho wis eneng pengen ngapusi kok panjene. Halo? Nah, iki lho garane angel golek utangan iki kira-kira ya kuwi barang lho penyebabe. Saiki ya nyapa to Pak, golek utangan angel. Mulane jalan satu-satunya ngendi? Ya ngene Mbak Bri sing Loman. Heeh, Mbak BRI. Tapi kuwi engko mesti gawe jaminan biasane gitu. Mesti gawe jaminan. Lah kuwi lek ngono engko baru rada trenten krana lek ra tenanan dijabel tenan. Heeh, sing ora njabel ya rambungani malah dia osi. Lah piye nalika mara elek arepe utang, boh alus kaya Arjuna. Basa wis wayah nyaur kereng kaya buta. Kuwi lho garahe ati lara. Mlane asline wong iki lek wis duwe lho, duwe diutangi ndak gelem biasane memang wis ketaton biasane. Apa meneh lho kancane dulure. Sosok sing larani iki ya malah kancane karo dulure ya sosok iki. Nggih to? Mlane sampe enten ya seorang kiai. Wis lek iso aja utang ngene dulur ngene kanca. Soale apa? Iso ngedoni dulur, iso ngedoni
kanca. Kan ngoten to nggih? Nah, pramila menika niki penting. Kula jenengan sedaya lek iso memang awake dhewe tenan saiki jujur larang regane. Lek iso piye nanamne keyakinan ning ngene wong sing kira-kira kita akan butuh kepadanya. Dadi ya penakno lho jane sing nulungi engko ya enggak kerugian, sing ditulungi ya jujur. Halo? Nah, saiki lek umpama Pak utange lho terus teng bank niku pripun? Lek masalah utang teng bank niku teng Basul Masail Muktamar niku ben pinten ping pinten niku hukume meh panggah. Ya enek sing ngaromne, enek sing mubahne ngoten nggih. Niku enek sing ngelas-ngelasne, Bu. Tapi kula sing paling cocok niku sing kula nate waos niku setunggal hasil Basul Masail. Oleh siji oleh niku tapi sing diolehne napa bank negara. Bank negara ini soalnya meskipun berbunga nanti akan kembali pada pembangunan negara, kembali kepada kita. Cara BRI, cara BNI barang ngoten niku engko pomone awake dhewe ditarik bunga niku akhirnya mengke bungane balik nggih pembangunan negara. Awake dhewe lho apa iso ngliwati dalan sing ora gawe bank. Wong kaji ya gawe bank kok. Nggih saiki lho nyuwun sewu Pak nyimpen dhuwit ning sor bantal wis kuno. Lho nggih to, bener enten sing nembe niki lho enten sing rayen mobil bae nabung gawe dhuwit klitik ning jerone apa wi? Galon nggih, ning jerone galon. Mbuh pirang galon wi. Kok iso to ngene? Malah wingi nyai kula iki ngomong, wong Sukoharjo ndi wi meger gawe anu niku lho kotakan apa anu niku, kena tinggi toples apa anu niku iso nggih tuku mobil Avanza. Tapi ya cerita koncone, wah no abung gorengi peyek dipendem ning lemah, bae dipangan rayap. Lah piye lho ora dikeki anu, lah nyapa kok dipendem ning lemah ora dibuntel plastik. Lah dicolongi anake kok jere. Akhire dipendem ning anu malah dipangan rayap. Lah akhire ya padha bonyoke. Anake ra bagian, mboke ya ra bagian. Lah niki memang sakniki lek kita meninggal bank niku susah. Meninggalkan bank susah, pripun? Pramila lek niku sing paling setujune sebenarnya boleh hutang ketika apa? Ketika kita ini memang betul-betul tidak ada pertolongan. Golek utangan rono-rono wis ora enek sing ngowahi. Bah aku jane yo duwe dhuwit lho yo tapi arep kangge lho nggih bayar anake sekolah. Isi tok enek. Aku jane yo duwe dhuwit lho yo tapi lek dingge ngutangi lho reneng. Lho ngoten. Lah piye ditang ning gak enek lho pancen yo niku nggih kebutuhan wong tiyang mboten sami kok gitu. Kowe bayarmu akeh tapi sampean ora ro anak kowe lho sing sekolah pira, nggih ben wulane ngene. Ya akhirnya ya mulih dengan kecewa. Ya wajar. Nah, terus akhirnya napa? Engko terpaksa ya kuwi mang Mbak Briwi mau sing diparani. Lah pokok kepepet tenan gak butuh tenan ini yang membolehkan. Kalau enggak itu nanti bisa menjadikan madorot bagi keluarga atau dia mungkin akan didenda atau bagaimana. Monggo asal. Nah, terus enten sing dimubahne ketika memang dia itu ya membutuhkan tapi sekedar kebutuhannya sesuai kali kebutuhane. Pomo jenengan iki arep usaha ra duwe duit lek ra usaha lho dipangan opo? Akhire utang bank tinggi modal. Ya krana kepepet, ora eneng warisan ya ora duwe, bapake dilalah mati ya ninggalne warisan utang. Akhirnya kepepet utang niku angsal niku dimubahne pokoke enggak melebihi kebutuhan. Jadi niate jenengan mikir gawe toko meracang ngono kira-kira duit 10 juta cukup. Wis 10 juta ae. Ora usah kok tambahi 20 juta sing 10 nggih jalan-jalan. Soale kok sosok ngoten niku lho sing garai ndak tepak iki. Utange sing garai sosoke abot mbalike sosoke ora nggih kebutuhan pokok tapi tinggi ngono kuwi lho garane mubet iki pengumuman. Kula monggo niki enten sing ngoten nih. Tapi enten sing baru masuk kepada dilarang atau haram ketika apa? Hutang itu hanya untuk kemewahan atau hanya untuk sesuatu yang padahal sudah cukup cara roda perekonomian ini cara tinggi mangan bendino, tinggi ngragati anake nggih anak mondok, anak pun cukup. Tapi krana pengen urip mewah terus utang. Nah, niku lho, pramila lek kula paling setuju niku. Andre ya tenan oleh ra utang ya renek le piye.
Makane niku kula nyasaya utang niku nggih, Pak lha utangi jane apik apa elek? Apik napa elek ta jane utang? Elek napa apik? Ya ndelok-ndelok sing utang sapa? Loh, lah kula mau ning nglarang utangi lah nek sing ngentahi yo. Lah aku lek ra utangi rasa-rasen nyambut gawe lho Mas. Ngono iki. Aku lho ider lemari semangat iki lek duwe utang. Soale kudu nyaur, ngono modele. Lek ora utang malih lumuh, lah piye ya wis karep mulai ngono ya utang kok. Kuwi berarti apik bagi kamu. Tapi lek kaya kula ngene iki, lek utang ning ati garai ra tenang, mending ndak usah. Wis apa eneke pokoke nrimo saanane. Ngoten wong ra padha modele. Tapi ya tenan Pak, kula ningali nek wong utang jan kowendel. Lah piye cicilane ben wulan 15 juta. Akhirnya sing lanang wis jan kaya bidu-bidu sing wedok ya jan mencret kae. Pancen misine ngono kuwi. Reyen mobil engko mbang anu apa utang ning bank sakmono, tapi ya kuwabe kerja. Sing lanang kerja, sing wedok kerja, anake disayakne nggih ngepoki utange. Wis pokoke tak kira prei, yo nambah utange. Lho memang uripe memang ngono kuwi lho, wong iki ra padha to wong iki. Mulane bagi kula lek menurut kula lek memang semangate ngono kuwi ya monggo. Nah, tapi ya ora dilarang utang niku. Mung dikongkon titik ae lek Kanjeng Nabi kan ngoten to. Titik ae aja akeh. Bahkan nyuwun sewu niki wau dawuh Allah bakal bantu gampangne urusane wong sing utang, niate pokoke pengen nyaur dengan catatan apa? Tidak dalam hal yang dilarang atau hal yang haram. Sing haram niku pripun? Sing mengandung unsur riba terus untuk melakukan hal yang dilarang oleh Allah. Aku arep utang bank tak nggih mendirikan tempat perjudian. Nah, utange wis genah niku haram. Lek bank ya kontroversi niki wau. Pramila monggo kula nyastaya niki umpamane kepengin utang silakan tapi harus tahu kemampuan. Lah terus umpama wis duwe utang niku terus duwe duit tapi enten lho sok-sok wis duwe duit barang ora gelem nyaur niku enten. Soale apa? Delok sing utangi niku pancen sugih. Jane wis nyekel duit iki. Terus sing gak tinggi nyaur ning jero ati jane ngene. Iki tak wehne jane ya wis wayahe ya jane. Alah wong kono sik sugih ra tek butuh duit ae kok. Ngoten niku pareng lho mboten. Halo. Mboten pareng wong model ngene iki. Apa meneh minggu terus diubetne dingge ngembangne usahane. Niki sing dawuhne ulama mengatakan haram hukume. Lek wayahe kuwi mung dibalekne nggih nyaur utang, tapi kuwi mang duwite malah dingge usaha diubetne dikembangne. Pomo oleh untung haram. Soalnya apa? Ninggalne kewajiban. Lha winginane nggih enten sing tanglet niku, Pak, enten tangga niku pripun kon sedekah ora tau gelem. Soale muni ngeten kok utang kowe pirang-pirang ngoten. Dadi ora tau sedekah. Ngono ya bener apa salah sakjane? Ya bener. Lah nyaur utang pra ya luwih wajib. Lah sedekah hukume sunnah. Lah tapi karek ndelok kuwi alasan apa tenanan? Lha soalnya wong ya enek sing sembunyi dibalik. Dibalik utang. Padahal kuwi jane ya eneng sing anggarane genah. Makane pegawai negeri niku pomo utang kan pun duwe ukuran. Bayar aku pira? Lah terus iki kebutuhane sak wulan biasane pira? Sisa pira kan enten to niku. Nah, niku sok-soke ngoten niku lho. Monggo, kula sedekah niku memang tiyang iki ombo ning agama Islami sedekah niku rena-rena bentuke. Ora kudu gawe bondo. Nulung tiyange prangge sedekah. Aja meneh nulung wong mesem sedekah. Nyingkirne watu wae sedekah. Nyumbang tenaga ya sedekah. Ngulang ngaji ya. Ngelekne kanca ya. Lah ya aja emosi lek enek wong meh urung iso aku saiki. Soale apa? Sik utang kowe lho. Memang niku sing luwih wajib. Lah tibake duwe duit ya ora nyaur utang. Akhire utange rapok. Kok. Halo. Nah, mula ngeten nyuwun sewu sakniki. Lek jenenge utang niki memang teng Quran lho tibake.
niku teng surat Al-Baqarah ayat 282. Niku meh sak lembar Pak ayat ini. Bae napa masalahnya utang. Apa lho? Saiki lek ayat dawa isine ngono kuwi berarti ya iki macam ya penting lho anggitmu. Sampai teng Al-Qur'an niku didhawuhi to teng ayat ini. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuh. Niki Pak aturane ben rada padha tenange padha mantepe. He wong kang padha iman, lek sliramu duwe urusan utang piutang dalam tempo sing tertentu mongko tulisen. Lah ngene iki nyun sewu karo dulura lek iso ya. Heeh. Lah piye sosok yang ngenteng ini kelejingan tenan mentolo-mentoloan. Lah piye wong dhuwit ora enek dulure kok. Lah sampean umpamane lho lek istilahe lah ra penak, lah sing garai ra penak soalé kanca kula niku nate bapake niku tumbas saben niku nek ndak salah cengkal 50 napa 150 ngono. Iki ngene kakange piyambak. Ya semek gur lung-lungan dhuwit dilungne ngono ae malah jenenge pethoki ya ora diwene. Lah kok moro-moro wayah sing dhek iki arep nggarap sawah kuwi moro-moro nek wong sing wis macul ning kono. Lah tibake kuwi wong sing nuku sawah kuwi. Lha terus lho lah iki sawahku lho Kang. Lho piye to aku tas tuku ngene kakangmu. Lah tibake wonge malah wis duwe pethoke. Ya piye jale? Amoh tenan. Ngoten niku mboten wong siji loro lho, kuwathak sing ngalami ngoten niku. Ya krana dulur dhewe lah ra penak lah lek sampe surat-suratan mosok dadak gawe materai barang. Aja ngono, jenenge wong Al-Qur'an yang ngatur. Al-Qur'an iki hudal linnas, hudal lil muttaqin. Petunjuk. Lah lek wis dikai petunjuk ra kok lakoni dene kowe bonyok ya salahmu dhewe. Ngoten lho. Pak lek karo apa jenenge karo dulure iki lho mosok ya mentolo to Pak ya ra penak. Lah urusanmu lek urusan ra penak iki engko wong jenenge utang lek renek seksi iki lho biasane ya blenjani tenan. Wong jenenge tanah wis diwakofne sosok gegeran didol. Padahal pun genah kuwi nek seksine tapi sesine padha mati. Akhire hitam di atas putih ndak eneng. Ayo akhirnya isi 12 tenan lho lemah. Pramila niki urusan utang bae enten aturan saking agama Islam bahkan niku ditulis teng Quran lek awakmu duwe urusan utang piutang kok wektune wis ditentokne gawe tulisan lek perlu enten jaminan. Engko lek kowe kira-kira bleset lho Kang iki butuh tenan lho ngeculne iki ora sembarangan lho anggitmu. Iki engko lek aku butuh pas tekan doto gek kowe ra duwe duit terus piye? Ya wis motorku tak nggih jaminan. Ngoten kira-kira ayem no mboten. Tapi ya ngomong sing penak. Ya iki ya mek anu lho Kang nggih tenange atiku ya sampean ya aja tersinggung ngono. Nah, justru lek sing apik niku jane malah sing utang kuwi malah nggawa surat pisan. Anu yo aku iki materiku ayo gawe perjanjian aku tak utang. Ngono kuwi sing ngutangi mesti tatak insyaallah. Lek dijak gawe konoan enggak ya mending ra usah lho, Pak. Halo. Lho nggih napa nggih? Lek Al-Qur'an mun dawuh ngoten kok Dan. Karena apa? Namanya aturan Allah Subhanahu wa taala. Kalau memang betul-betul diterapkan, akhirnya niku mengke sama amannya. Soalnya kula jenengan sedaya kula yakin pun kathah sing ngalami. Bener niki mau sing ngutangi jenenge nulung. Wong nulung bakal ditulung genten kalih Gusti Allah. Nah terus niki ngeten nyuwun sewu, kula jenengan sedaya sok-soke enek sing ngalami kadang-kadang ya kanca. Kula iki lho ya duwe kanca, Pak, kanca wisan kerep mara utang. Lah ya jerene anak bojone lara arep digawa ning Solo. Aku arepe utang duit, enek duit nganggur apa ora? Lah ya karo kanca iki ya ngono kuwi mau lho ya ani. Ya lek duit nganggur ki enek, soalé ra tak nggih duit nganggur iki pripun jane? Nganggur iki kan mboten dinggih to. Iki yo nganggur urung tak nggih soalé arepe tak nggih mantu anakku tahun ngarep. Nah niki soalé kula krama sing kedua niki kan putrane nate ijab kabul, waktu niku ajenge dadekne manten wis nyewa gedung barang Bu. Pas corona niko ndak sida.
Ngene duwe ora balekne to, Jan. Malah wingi ajenge pas hari H niku wau lek dhisik riase wis DP 2 juta. Dilalah ya enggak iso Mbak dijaluk duit. Oleh dijaluk rias. Nah, tapi syaratnya kudu eneng kwitansi ini, baik kwitansi ini hilang, baik yo kelejingan pisan. Akhirnya kula duwe tabungan 5 juta zaman ini ku wong tak lumpuk-lumpuk nih, ya iki kena kok nggih wong arepe tinggi kebutuhan penting. Tapi engko tahun ngarep kira-kira 2 bulan saurunge ya anu ya balekno ya. Insyaallah tak balekni insyaallah. Lah bolo lho Pak piye to ora percaya. Andilalah ya kirang 2 bulan tak WA-i, tak bel yo ya lah domongi kok. Ngono lho malah sampai saiki iki lho ya ora tau mara. Lho padahal meh 2 tahun lho Pak niku. Piye ya ngono iki? Tenanan lho anggite niku. Pramila niki ngeten niki krana sering terjadi ngeten iki lho akhire iki ya ben apa jenenge ben arepe ngutangi ya mikir-mikir. Jareke orang itu kalau pinter ora oleh tiba 2 kali dengan peristiwa yang sama. Liwat kono wis kepleset kejongor, liwat kono kejongore ora goblok. Lek pisan pertama memang ora ngerti kok. Gitu. Nah, ngono iki dilalah kuwi utang gak dibalekne iki ya ora mek kuwi tok lho ya. Berarti aku goblok aku berarti. Tapi sing garane ayem lho ya lagi tombo wong jenenge ilmu ya penting. Bae lek enek wong ngutangi wong liya kuwi mang selama rong disaur. Monggo kuwi mang kaya sedekah sak akeh dhuwit sing diutangne. Bendino, wah pramening yang gitu. Iki sing iso mbombongne atiku kae nggih tombo klejingan. Niki lho, asline iki ya klejingan tenan. Kula total niku kula riyen nalika saya kuliah niku 3 juta. 3 juta ya zamane walet niku. 3 juta zaman Krismoni akeh lho. Ngono sing utange bapakku kok. Sing nyauri lho bapakku kono ndak balekne to. Akhire niku winginane nate kula surati iki tulung balekno ora sak kok bungani 3 juta tok lho nilaine padahal ya adoh. Ngono iki ya ora dibalekne ya. Aku tak omongi lek kowe ra balekne wis ra apa-apa panjenengan tapi sepurane esuk ning akhirat panggah tak tagih. Ngono ya ndak wedi ya. Loh, napa lek jenenge utang iki sampai akhirat perang nggih panggah utang? Loh, nyanyi sewu lho. Orang yang jihad fisabilillah itu dia tidak akan mengalami sakitnya rasa kematian. Wong lek jihad fisabilillah rasa mati lorone sakaratul maut anu itu ndak ngrasakne, Bu. Bonusan yo. Bahkan dia nanti masuk surga tanpa dihisab. Itu betul. Bebas. Tapi iladain kecuali utang. Bayangno ya. Wong sing jihad fisabilillah lho, mengko mati mlebu swarga wis gratis majanan istilahé. Tanpa dihisab ya ora ngrasakne larane mati. Lah kecuali apa sing ngalangi utang. Kuwi lho wong ampuh lho kuwi anggite. Lah wong mati syahid niku didusi ndak oleh klambine lek iso ya panggah kuwi. Enek getihe bene iso dadi saksi. Nggih to? Ngono utange ganjel kok. Lho nggih, utangi serius lho gitu. Hati-hati aja ngentengne. Aja ngentengne, malah digalangne sebagai orang yang muflis atau orang yang rugi, orang yang punya hutang tapi enggak menyahur. Nah, besok termasuk utang apa ae wis, utang janji atau anu sing dolimi orang itu nanti akan menjadi orang yang bisa jadi orang yang muflis. Soalnya arepe ditagih karo sing ngutangi niki mang. Lah ning kono ndak enek duit lho Pak teng akhirat iki. Ora enek rupiah kok utangmu pira ora enek. Akhire ngamal, sing digawa kan ngamal lho. Ngamale menungso kuwi memang tinggi nyauri utang. Lha kuwi sing jihad fisabilillah pun juga akhirnya ya utange piye ngamale akeh apa ora? Gak sing utang akeh apa ora? Sing nagih akeh luwih akeh timbangane amal ibadahe ra sida mlebu swarga nyemplung. Mulane diarani bangkrut iki kan niku wau to. Halo. Mana niki hati-hati lho, pas pada. Mana sing kira-kira anu ndang dicicili. Sing tuwek rasa utang akeh-akeh mengki tuku gelang ae. Lha lek iso ya mati ya ninggalne warisan ngono lho, aja ninggalne utang. Mesane anak-anake saiki urip nyelot abot kok. Nggih to, Bu? Lho iki tenanan. Memang lek dipikir lho secara logika nggih, ngapunten lho. Lah lek ning bank iki ora usah enek bungane. Lah engko nggih mbayari karyawane apa? Gek terus mau merenek bungane, gek duit lo nilainya nyelot medun.
Saiki ngesai duit 100 sih apa pede. Lek arep ning Blitar lho jenengan, arep ning Blitar, arep ning ndi ngono gek terus duit mek 100. Ngene lho tingak-tingu Pak, apa meneh nggawa bojo nggawa anak. Lah tenan duit abangan sak lembar wong ning omahe turu kelon. Lah timbang ning jaba ingah-ingih lah anggitmu lho. Wong nggawa duit 300 esok-esok ejek klejingan kok. Lah wong lanang iki Bu nyuwun sewu, lek niat ngejak metu anak bojone mesti nggawa duit sing punjul mesti. Baru gagah kaya Bratasena. Alah lek duitmu mek ijo-ijo loro ae, alah mending ning omah ae ngecom kopi dhewe. Lho niki saestu. Lho, mula ngeten, utang sapi disaur sapi, utang wedhus disaur wedhus, utang emas disaur emas. Wis sing aman. Tapi mbok duit, utang duit disaur duit iki lho sing kerep klejingan. Lah piye utange dhisik mek gur 10.000 terus disaur 10.000 saiki lho dikipatne entek. Niku lho sing garane nilai nominal itu karena selalu berkembang. Mulane jenengan sedaya lek pengen ngutangne lek iso aja duit. Napa? Emas, Pak. Aman, Pak. Utawa wedhus utawa sapi lho. Tapi ya rugi lho jekan sapi. Wedhus niku ya lha piye dhisik jereke adol sapi 3 kena nggih munggah kaji paribasane. Nggih to? Adol sapi 5 kena nggih adol kena dengan. Lah lek wayah PMK. Reneng regane dan lho pramila niki sing paling aman niku emas. Niku cara mata uang iki sing enggak pantai nek rugine bondo niku emas. Nyimpen iki sing tepak pancen emas. Mana bapak-bapak lek bojone njaluk tuku gelang tukokno, Pak. Ya wi anggap ae tabungan ngono lho. Wong ibu-ibu iki bener gawe ngono apa mau kepuwepet didol kan angsal to, Bu? Oh, oleh lho jereke. Tapi tenan no, yakin wong wedok niku beneran lek memang kepepet nih. Ya wis endi neh rene sing dilirik. Ya wis Kang iki kalungku ae mesti ngono wong wedok rata-rata. Wong bojoku dhisik pas kepepet iki jenenge ali-ali iki mas kawin lho Pak, maharku. Ngono ae ya diutangne kok. Tapi aku utang aku lha entiye ra oleh kok dijaluk ngono iki. Tapi utang lho nggih benjing dibahasne malih. Yo. Lah piye ndra ya kepepet to dana. Akhire ya utang tenan, bar ya tak balekne. Lah niku memang lumayan lek jenenge emas kuwi. Tapi nek jenengan kira-kira bojomu ra iso nukoni emas, wis anggap ae bojomu emas. Nah, malah sakmono gedine kok dak. Pramila niki urusan hutang memang harus hati-hati. Kenapa? Karena hutang itu dibawa sampai mati. Sampai Rasulullah SAW niku lho ben nyolatne jenazah biasane tanglet. Ini utang rawi. Gadah ya Rasulullah. Lan duwe tabungan ora, duwe warisan anu ora? Gadah anu nilai ya terus sak menten. Ya wis langsung disolatne. Nate kok Rasulullah iki kondur. Soale apa utange kuwatah gek ra iso nyaur. Gak nyolatne Kanjeng Nabi ya. Terus panggih kalih sahabat, ya Rasulullah teng napa jenengan kondur? Wah, utange akeh kok. Terus akhirnya ya Rasulullah pun kula tanggungi, kula sahure, kula pokane utange. Akhirnya Rasulullah niku lho malih gelem nyolatne. Bahkan ketika mpun pinten dinten napa pinten anu ngoten terus ditangkleti tiyang niku. Piye utange wis mok saurne apa urung? Oh dereng ya Rasulullah, basa wis berarti sahur. Rasulullah niku dawuhe napa? Engkau telah mendinginkan jasad daripada saudaramu. Wah lho Pak, nyaurne utangi apik lho anggitmu. Apik niku. Mulane nek nate kula aturne afdhalul amali ba'dal fara'a. Ahabul amali indallah ilallah ba'dal faraidi idkhal surur alal muslim. Ngamal sing paling utama mungguhe Allah niku wau indallah. Setelah amal-amal yang fardu, apa itu? Memberi kesenangan kepada orang muslim. Nyenengne wong niku bae jos lho. Sing nyenengne tenan iki apa? Nalika diutangi terus dibebasne, wis yo utangmu rasa kok sahur. Iki mumpung pas poso tak sedekahne sing ganjarane gedhe. Loro demen ora jenengan? Wah, demen. Utangne. Utangne modele ya ngono lho saya. Lah niki nyuwun sewu beh tenan lho Pak. Mula jenengan ngapunten, umpama kaji kedua, ketiga, keempat barengne mending luwih apik nggih nyaurne utange wong-wong kuwi ya. Mending tenan. Aja meneh Pak wong iki kok luman ning ngene wong liya. Wong masjid eleke eneng sedekahe rame kok. Ku lho masjid ning ndi? Gondang Legi.
Traweh entuk 50 lho, Pak. 20. Sing darus sing 50 nggih. Jadi pas anu didumi duit lho. Traweh lho didumi duit. Darus didumi duit. Cara kene ngono rame ora kira? Alah mesti malah ra manjing. Lho tenan lho, ruwame lho niku. Masyaallah. Nek sing tak ngumi iso sugih mesti nguli kaji beki wong iki. Kok yo iso to ngene bae masalah ge wong siji 50. Anu kampung coklat iki wingi kula teng mriku to dugekne lare-lare. Niku tirose Pak. Sing sepuh pinten 50. Lah sing 6. Kalih dosa berarti rono iki ya ani. Lah sange gratis. Sedekah lek ra ditampa pramesane nggih Bu nggih. Nah, niku nyuwun sewu, bae napa jumlahe terus karyawane tiyang gangsal 1000. Wis kula tangleti. Wah, samonten kathahe niku napa nggih namung lingkungan mriki mawon. Mboten, Pak. Tibake tangga kuwi yo enek kok. Tangga kuwi sesuk ora tau nyang ngaji lho kok yo roh to yo anu iki. Ya anu cerita bojoku lho malir. Anu lho bae mriko anu wingi dum-duman lho. Kok yo ngerti apa ngaji ngono. Lah dia kabari yo kancane sing ngomongi. Lah tibake tirose karyawane niku mboten namung tiyang mriki lho Pak, enten sing Tulung Agung bareng lho Pak. Malah enek sing kok ngendi to daerah Jawa Timur sing ngetan lho. Apa kira-kira ya pas dolan ngono apa piye ra ngerti. Kan ngoten niku terus dicateti napa pripun nggih anu namine ngoten nggih. Nah, makane niku sewu. Tenan nek jenenge niku pokoke wong loman iki jos kok Pak. Mane sing tawa Pak lek jenengan duwe kesempatan ndangkeki kebahagiaan. Ning dalan iki wae kebahagiaan ya iso lho gitu. Aja enek wong kesusu ngono dibal-bali ndang minggiro. Wah nyenengne iki. Sing nganyel iki dibel panggah nengah ae. Enek ora model. Aku kula ngapunten lho, kula salah kesusu ngoten niku. Wingi pamane ngaji, lek ngaji niku lek kuliah subuh ngoten iki aman, Pak. Soalnya biasanya sewepi, kula iki ngaji winginane teng berglodok nek kula tempuh mboten sampai setengah jam. Soalnya ya los, lampu merahnya tak sasak. Larene wong kok sepi nyapa ngenteni. Nah, tenan kula ketika negara bablas yen anu garum ya bablas. Untung meh tawabrakan ning garum iki. Lah tibake padha nglanggare. Akun 12 kono sing kok anu ya 12 padha kagete aku bar kudu ya. Wah iki memang wong nakal kabeh. Nah, ngoten niku memang anu, tapi lek waktune ngawase siang utawa sonten, kek telat ngono bah wegel lek enek wong ngedang-ngedangi ngono. Dibel kaya ora krungu batin wae wis budhek iki to ya ajene. Lho tenan pegel harus luwe-luwe. Kula ngapunten meneh sing disiplin kaya winginane ngisi teng Mayangkaran niku kan ya ngoten telat. Wong akhire ning dalan dibal-bel beh iki wis dilalah rame ndre musuh wong ngarepe golek takjil kok. Nek salahku budale ya kesoren. Ngono ya akhire dibal-bal menduki pundi ngono. Kayak aku risih oleh dibal-bal bare grogi ya. Wis bojoku wedi tak geyet nih. Mlane lek ngaji jo melok. Lah piye lek enek wong wedok iso sok kowenyih ra kok. Apa nggih, Pak? Lek enek wong lanang nyopir biasane wong wedok ya apa komentare ngono. Oh berarti ya padha berarti ya. Heeh ngerneti ngono. Awas-awas. Nyapa to ngono. Enek lare niku lho, engko mlayu ngono. Walah. Wong bocah lungguh ning pinggir anu nek ya mosok melayu wae ya. Wah jenggere grogi lho aku nyetiri 10-an tahun ngono terate percaya to karo aku model kuwi ya. Kene balap nyalip wis perhitungan ngene sithik awas-awas meneh ra sida no. Arep nyalip ra sida. Lah pramila ngoten Bu aja griseni nemen-nemen sampean iso-iso ini. Malah nyopir. Lah pramila monggo niki masalah hutang harus betul-betul karena hutang itu dituntut sampai akhirat. Sampai Rasulullah enggak sida nyolati gara-gara utang. Ana monggo niki ya ora apa-apa utang ora masalah ning sing diperkirakan iso nyaur. Lek ra iso nyaur ya ndandake duwe andalan ngono lho apa sing kok tabok calone. Ae sawahku kae lho sok wis kang ra apa-apa. Ngoten lho aman. Nek sing tapak iki ndak usah utang. Tau wenang lungguh senden sak senden iki lho nglenggeri. Nggih napa nggih? Nah, ngoten mawon. Niki mengke kula panjenengan sedaya lek ngomongne utang suwi-suwi sesek ning ati malah. Lah, sing penting niki wau, sing jenengan kira-kira ngutangi kok enggak balik niku jek enek nggih ayem-ayem apa kaya bendina sedekah. Wingi akhire nate kula tau talak bah sing nyantol kek kono sakmene ngene. Wah, bae mes 10 juta, Bu. Lah lumayan bendina sakmono kene po enek ngono iki. Tapi ya 9,5 juta ora ya mending.
Wah, benda sedina iki langit sedekahku akeh. Lho ngene ya aja terus malih ra ketokne apa-apa. Wong ya dianggepe mek anu tok wis celengan ngoten mawon. Nggih, niku wau harapane mugi-mugi kula njenengan sedaya paham lek umpama duwe utang piutang, gek niki mengke ben padha amane ditulis. Lek perlu enten saksi. Biar apa? Ini nanti akhirnya kula njenengan sedaya padha tenange. Ning jenengan sing utang ya aja ngebot-ngeboti sing ngutangi. Ya tuntutan rapopo di penjara kowe ikhlas obeh kuwi nganyel nih model. Nah di penjara kan ra nyaur. Penak ning penjara malah ra kerja dina dingoni ping 3. Alhamdulillah monggo donga dinunga muga-muga kula nyasaya niki dientengne uripe karo Gusti Allah. Sing duwe masalah berat-berat muga-muga ndang ditokne, muga-muga ibadah teng bulan Ramadan iki estu-estu dados ibadah ingkang bakal iso dipersiapkan untuk 11 bulan yang akan datang, akhirnya dados priyantun ingkang mutakin, bahagia donya, bahagia akhirat. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan yuwafi ni'amahu wa yakfi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al ijtima'ana hadza ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana umurana wa la tu'assir alaina wa hassil maqasidana وحصل مقاصدنا وحصل مقاصدنا مقاصد الدنيا مقاصد الآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتضرعنا وتمم تقصيرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Siril Fatihah.